Tresnani mungsuh. Panglimbang 5 menit dina Setulegi tanggal 15 Maret taun 2020 kapethik saka Injil Matius bab 5 ayat 43 tekan ayat 48. Sawijining wanita muda menganggo jilbab werna jambon katon ngudar gagasan ing media sosial aran Elsaya Nurmasaya. Kanthi nuduhake punggelan-punggelan video misuci ing Gereja Katedral Jakarta uga ing papan liya kang ngepasi sawijining petugas doa umat ndongakake umat Islam kang lagi ngayati poso. Wanita iki ngelem iba jerone tresnane umat Katolik marang umat Muslim. Dheweke ngandhakake menawa jroning srawung wong Katolik pancen ora mbedak-bedakake sedulur. Kabeh umat manungsa menawa sedulur, mula ya direngkuh minangka sedulur. Ing pungkasan media sosial, si wanita muda iki ngangsek umat Islam mligine sarta para pamirsa media sosial supaya mujudake toleransi hidup beragama, ora amung winates ing sesorah lan khotbah, ananging maujud ing tumindak nyata. Anane media sosial kaya Elsaya ing pratilan Cecala dadi wigati mligine ing satengah ramene warta penolakan pangibadah Rebo Abu umat Katolik ing stasi Arca Manik Bandung dening sawijining kelompok umat tartamtu. Monggo sami kapirengake malih PLMD wingi. Akeh umat Muslim sing ora sarujuk karo tumindak arogan iku. Sawetara sedulur Muslim sing ora sarujuk mau kayata Kumailah Hakimah, Habib Kribu, Permadi Arya, uga channel Cokro TV. Saka kono wong sanjaban pasaman Katolik dadi mangerti menawa wong Katolik mono dudu umat kang baperan, seneng ngendhem seri alias balas dendam, ngapir-ngapirake liyan apa meneh seneng memungsuhan. Wong Katolik mono wong-wong kang diwulang semanak sumadulur marang sapa wae. Iki kabukti akeh komentar saka netizen Katolik ing media mau menawa nyembayangake umat pangrasa agama liya ora amung umat Islam wae wis lumrah katindakake ing Gereja Katolik, dadi ora amung amarga kasus Arca Manik wae. Malah ana uga netizen Muslim sing rumangsa isin karo pakarnine sedulur-sedulur saagamane sing memungsuhan karo wong Katolik. Arep aweh pratelan Sugeng Natal wae diharam-haramake, mengkono angluwe. Dene tumrap umat Katolik dhewe, pratelan Cecala kejaba mbuktekake menawa piwulang dalem Gusti ing waosan dene iki dudu sawijining piwulang kang mokal ngayawara, ananging uga neguhake kanggo tansaya greget lang sengkut mangun paseduluran sejati, mligine liwat ndongakake wong kang madheg mungsuh sarta tumindak becik marang sapa wae kang ngrengkuh ala. Apa meneh Gusti Yesus piyambak ora amung waton dawuh ananging uga paring tulodo kaya ngapa ing kahanan sangsara kang tan kinira abote panjenengane isih ndongakake wong-wong kang nganiaya panjenengane. Semono uga tulodo kang padha bisa kacecep saka Santo Stefanus. Kepara Santo Yohanes Paulus kapindho malah nglegakake nyambangi Mahmet Ali Akha saperlu paring pangapura marang wong kang wis kupiya nyedani panjenengane. Para tresna pelem kinangsih mangsa prapaskah dadi mangsa banget prayoga kanggo tansaya greget nggayuh kasampurnaning diri kanthi tumindak nyembayangake sapa wae kang madheg mungsuh marang awake dhewe sarta sapa wae kang ngrengkuh ala mujikake ala sarta mitenah ala marang awake dhewe. Amung kanthi cara mengkono paseduluran sejati antar umat beragama bisa katuwuh ngrembakakake. Ing kono asma dalem Allah Maha Becik tansaya kapuji kaluhurake. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alam wasih kawula muji sembahnuwun awit sih katresnan dalem ingkang tresnani sedaya titah tan miji-miji. Mugi kawula ugi saged ngrasuk sifat luhur dalem menika saengga saged gesang sumanak sumadulur dumateng sok sinten kemawon. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun.
Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.